Radyo Butulo War Mandri Tengtora Ngesti Ora kata Foto layu sape
Oh, muni. Iki kok lurus kok. Layange lali. Jebul tak gol pe. Tak gembok kene. Kang karang lali yo. Piye? Aduh. Kowe iki Kanjeng. kowe iki rene tolong-tolong ana apa? Enten cewek iki. Aduh. Kok jahat? Kowe kowe nang kene ana apa? Basone sapa? Basone sapa? Basone sapa? Kowe medhone ra nggo dhuwit. Basone sapa? Bakso bayar ora? Mbok. Kowe juga nang ngene to? Iki ndek iki. Kowe baksone sapa? Rasopan. Iki ndek Excel. Pangan. Oh. Kowe iki gon sapa? Mbok. Padha melu mangan. Wes, tak takoni. Wei. Wes. Apa mak aku kok mbok nganggak. Kowe mau saka ngendi? Wes. Ocok glinding. Dadi tojoe baksone. Bocor. Bocor. Didi. Bocor. Iki kok Panas. Tulung kepanasan tulung. Ayo. Bos, angel nggo sindek iki. Ngot tangan. Wes le badak mengko meneh. Lalu. Pak Sole nyolong dicolong. Oh. Niki ngeten Kanjeng. Wah, ngene. Ini balone gigal. Wes kos, aku kesel kos. Kos. Bakone mletik. Nek mati yo wis kok mangan wae. Wes. Iki aku wis kesel. Ora iki lek kepiye carane bar iki ana warung bae pindho. Iki klambine sapa? Klambine sapa? Klambiku kok. Aku cilik urung bayaran. Kok iki nang gedaramu. Kato iki kaya ngene. Kato ya apa? Kok sik iki yo iya, copot. Iki yo iya. Ora, iki jero. Iki kok katok omong. Iki ana pekatek gowo katok jin. Katok jin. Katoke 5. Wes. Aduh gak sik. Buri, silite marak-marak ngono kuwi. Wes. Saru, wes. Kok gambar SpongeBob. SpongeBob. Wes. Kus. Wes. Ayo. Nggih. Kayong Apa nih? kui. Oh iki to. Kudu Lek piye carane bar iki ana warung ping Wes pindho. jarite. Wes. Gilani. Iya. Waduh. Wes. Kok api-api. Wo jaret terus. Wah, ambune. Apa? Oh, Terus lagi. Nggih, pindah kula silaturahmi Ya orang kok. Iki aku. Kok kowe kene? Aku. Iya iki karepe. Ngopol Kanjeng. Ik mbok cilati mau, Cuk. Iki mau piye?
Lah ngomong kepiye biasa. Ini biasanya. Yo. Baleni. Aduh. Sopo-sopo bos. Ada apa? Kepiye? Aku bingung karo apa. Kula wau ora ngrumput. Kowe ngrumput Nggih. sak banjure. Sak banjure nggih oleh suket to. Iya, Kus. Iya. Seket wae. Kurongan. Baleni. Iya, ceritane kae lho. Oh, cerita. Yo. Kula ora ngrumput. Ya. Kowe ngrumput. Marep nanti to sing kepenak. Nah. Yo. Sak banjure kepiye? Terus wonten pawongan kalih. Ana pawongan loro. Papa. Jarine benek. Wes, Aku kok dhewe delor apa-apa sing penting Bakso bayarane nembak. tetep. baksone nempel nang pik. Kira guang iki nojo. Terus kuping kula. Wes, Ora nang Ora, kuping Nek. nyuk. Ngopo kowe kok pernah mudhusake? arep marok. Kayak rambut apa plastik ya? Wes. Cebrasmu. Wes gorene. Lek wes. Kita buka madang. Ayo ceket-ceket. Ayo golek madang. Wah, dhewe gelek sing bayarane tetep kok. Meroprot. Bajingan ya. Lapo? Duntak. Ayo, joget. Keparemo kawula asing sayo. Bareng-bareng bersama saja Wirasakti ya. Sampur kawur. Oh, wes. Hey. Sobat, aku mesake ibu isik nang kono le guyur mandek-mandek. Wes. Wes. Kena engkeling. Bayaran 200.000 dengkulir kokol. Jare dutang. Ayo. Iki tinggal. Wes. Lek wes. Kira rambung Gus. Sik ngenteni ke menungso siji minggat ora rambung. Para prajurit ing Jepang Panolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping poneng kintaka. Katur martan kasih pasti. Ri omenang sama Pak Agus. Kan menghukume Jepang. Sinuyutan sakum kawula nipon. Dasar satria tetara turasing nalendra yekti.
isih ana bajute padha dirungokno. Mung sethithik cacatira serating ngaluhur ndonge krombe nalika ing kutus pati ing watu sarasihan orang doton patra ping biai agung sanan angkara tratsat anake om tapi alat pati yo sorry nunggang rasa ganareng gayo logeng rambe rasa nyantan jadi Brebes pilih banyu saken langit tebeng kadung lumepa ing pangkon anut nyemplung